Desa ing daerah Kalimantan urip rondom larat lan anak prawane. Anak prawane kuwi asmane Darmi, rupane ayu kayata widodari. Lamun eman, dheweke duweni prilaku kang ala. Prawan kuwi malesera karuan, penggaweane mung macak wae. Apa wae sing dipenjalukake kudu dikabulne tanpa peduli kahanan ibune sing mlarat. Ibu, ana apa to, Nduk? Kula lak sampun ngaturi yen saben kula tangi sampean kudu wis nata kamar kula, nyiapaken kula lulur, nyiapaken toya anget kangge kula. Kowe iki wis gedhe, Nduk. Kowe bakal iso golek iku dhewe. Ya wis, Nduk, ayo ngewangi ibu ning sawah. Mboten, Bu. Engko lek kuku kula lan kulit kula rusak kek apa? Apa kowe ora sakno ibu, Nduk? Aja ganggu to, Bu. Kula lo lagi macak. Sang ibu mung iso ngles dodo, atine gelo. Singkat cerita, ing sawijining esuk srengenge wis mancarake sinare. Ibu wis mulai siap-siap nggawe tindak dateng sawah kangge nyambut gawe. Monggo, Mas. Nggih monggo lho teng pundi prawane kok mboten melu ngrewangi. Walah, kepiye iso ngewangi, Mas? Kerjaane mung macak ing jero kamar. Sakwise mulih tekan sawah, Darmi marani ibuke. Pundi artane? Nduk, coba kowe ngewangi ibu ndek sawah. Napa sih, Bu? Ibu lak wis sepuh. Seumpama ibu dijupuk Gusti Allah, ibu ora kuwatir. Awak dhewe iki wong mlarat. Kita kudu tetep kerja supaya iso mangan. Sinten nggih sing ngengken kula dadi wong mlarat? Kula ya mboten ngarep yen jenengan dados ibu kula. Sang ibu langsung sedih ngrukokake ukara kaya ngono teka lambene anake dhewe. Ing sawijining dina, Darmi diajak ibune ing pasar kang jarake adoh tekan omah. Wayah ibune lan Darmi mlebu desa, wong-wong desa padha mandengi Darmi lan ibune. Wong-wong desa padha terpesona ndeleng praneane Darmi kang ayu kuwi. Delengen wadon kuwi ta. Wayu toh? Iya bener wadon kuwi wayu tenan. Iya bener. Ngene iki aku pengen kenalan koyoke karo dheweke. Tapi sing ndek burine kuwi sapa ya? Mbah, Loh weh, nandi woi? kenalan lah. Ora mung wong lanang tok kang ngomongke kehadirane Darmi lan ibune. Nanging uga wong-wong wadon. Pak sayuri gak ono sing liyane tah. Kok ngene tok seh? Lah iya kok ngene to sih, Pak? Mboten enten. Awakmu ndeleng apa ora wong wadon kuwi sik nggurine parawan ayu? Iya, Mbak. Aku ndelok sakno ya. Lah ya mesake banget. Sapa ya kuwi? Apa mungkin? Hus gak oleh kaya ngono, nduga-nduga iku gak apik. Ya wes. Ing antara wadon kuwi ana siji pemuda sing ngidek lan takon. Apa wong wadon sing nang burimu kuwi ibumu? Dudu. Yakin wong wadon kuwi dudu ibumu. Wes tak jelaske yen wong wadon iki dudu ibuku. Aja ning kene. Ya Allah Gusti, aja ngono. Iya, wajib dihormati. Senajan iki budak, tapi dheweke ya menungsa. Iso dibayangke sepira lara atine ibu kuwi. Saengga saking ora kuat nan lara, ibu kuwi ndonga marang Gusti Allah. Ya Allah, kula mboten kuat nahan larane ati kula ya Allah. Anak kandung kula sampun nglarani ati kula sampai sek manten ya Allah. Hukum ya Allah, hukum. Pan kuwi teras meratap lan nangis mohon marang ibune supaya diampuni. Lamun kabeh wis terlambat. Sakabehane awak wis berubah dadi watu. Senajan wis dadi watu, tetesan Allah sek ngalir saka mripate.
Mula saking iku, cerita iki disebut karo cerita Batu Menangis.